iki padha. Nggih. Nggih, kula tugas nggih, Mas, nggih. Iya. Bayare benjing gak apa-apa. Nggih. Kok nek sampean diseneni bose piye? Gak apa-apa. Jadi pemirsa, iki mau sedino aku iki ngamen. Dan mbok, iki aku terus loro nek kontrol kok Aris ning kene. Ceritane piye, Dik? Mau rene mbek sapa? Mbak Mas Ayo ae. Mbek Mas Teo? Iya. Oh, Dik mau rene mbek Mas Teo. Iya. Diparani ning omah. Iya. Kene apa tak melok rene? Dolan. Duwe, Aris dolan. Dolan iki sapa? Sapa jenenge? Dolan iki sapa? Mbak Wingi. Mbak sama? Mbak Pinky. Weh. Eh Pink, dolani Mbak Pinky jare. Wis nani Mas Aris. Nek seneni Mas Aris piye? Hah? Dolan tok, dolan kene tok. Dolan tok. Kono Mas Aris aku dolan tok ngono. Kono Mas Aris. Mas Aris, aku dolan tok. Aku dolan tok, gak apa-apa ya. Iya. Padahal gak apa-apa ya. Aku mah. Eh, dia mau nek kene lapo ae. Hah? Di mau nih kene lho apa ae? Dolanan ning. Dolanan ning arep. Delok traktor. Oh, delok traktor, delok YouTube. Ya. Disilai HP-ne sapa mau delok YouTube? Kan. Disilai sapa? Mbak Pinky. Mbak Pinky? Iya. Dek mau tembas mesejan Mbak Pinky poro? Iya. Tembas napa ae? Pentol. Pentol terus apa ne? Es. Es apa? Es Sri ya. Es teh. Heeh. Es Sri. Es Sri. Iya. Sri apa es teh? Es teh apa es strawberry? Strawberry. Strawberry apa teh? Piye, saiki wis keturutan. Dadi ngene pemirsa, nek wingi-wingi piye pas aku dolan ning gone mae, Aris iki geger ae anger telepon bareng ya ngono. Mas, Mas Ayo. Aku jek ning konter ah ngono terus ya Ris ya ndek ngi ya. Ame opo ning konter aku meh dolan. Ndek iki pengen banget rene pemirsa dolan ning konter ngene iki. Iki kok keturutan dolan rene. Ki ndek mau ya Ris wesan ya Ris ya dolan ngene ya Ris. Aku dolan rene kok. Oh iya, ndek mau pamitan sapa ning omah wis pamit mae porong. Wis. Wis. Sangoni pora. Sangoni pora mong. Wis tiga ge sak. Iya, tenan ah. Iya. Tenan, sangune piro dulu jajal tokno. Mau. Tenan dulu ora ndi nek sangune iki kowe. Eh, dhuwe nek piro dulu jajal mbak Lala dulu tok. Mama. Ame nggo apa sangu dhuwe? Goyak, Mak. Ora, eh, sangu dhuwe ame dinggo apa? Ora. Apa ning ndi? Mbak Turi cakae jare. Mbak Mia mana ndi, Mbak? Mbak Rono. Nganu pemirsa ngamen nyanyi keroncong kae Mbak Lia kae. Iki karo aku nyambi-nyambi iki pemirsa iki engko critane ana sing pesen buket biji kok engko. Dadine iki aku langsung karo nyambi gawe-gawean iki dendang bar. Soale engko punya aku mah nyanyi meh. Res. Engko nek Ares engko nek pulang sing ngeterno sapa? Yo aku ngamleng kok jujur cek kapan kok. Woi, sawan. Iya. Mau mulai sih? Sawan aku kok malah. Eh, dino iki mau ke gak nganu? Gak enak job, gak enak gawean. Gak kanggo. Hah? Gak kanggo mau. Kok sik kanggone sesuk. Kanggone sesuk. Iya. Iki meh lancar sen cepu ngono ya. Iya. Lancar endi? Cepu ae. Jenenge apa iki? Hah? Iki jenenge apa? Ganter. Ganter winter ya dene. Arek sing ganter lapar, Res. Hah? Sing ganter lapar. Lo konter kok. Ku HP ya Le. Ku HP ya. Iya, demo ku HP. Tapi buku ning kan tapi nemen yo denan kok. Oh iya jipok sik tapi ne kena denan. Iya, demo ku HP trae. Diumbah yo ning kene. Oh alah yo. Jipok re. Iki karo ngadai nganu pemirsa. Tak kon ngewangi Pinky iki lho ngadai dhuwit nggo gawe buket. Iki engko soalnya bar magrib dijipok. Lah aku kudu langsung tak barno ning kene juga iki engko. Tak barno ning gone konter kene. Engko ben dicipuk ning kene ya ping ya. Engko nek mau dipo ben rene ya. Aku soalnya engko bar magrib ameh nyanyine ning Amin.
Iya. Kenapa? Rusak. Rusak. Berarti gue download jadi iya. Tidak sih. Apa? Lah topi saya itu bahas Mbak Lala di Surabaya nanti. Di gue pak. Oh. Sesuatu yang bahasnya ya. Sesuatu yang ya. Warnanya apa sesuatu yang kuning. Kuning. Dek mau sama apa nih ngomong? Maknya masak apa mau? Sambel no. Sambel lah, aku gak roh caris, Riz. Mbak Lala mau kan orang rono. Memang kok sambel lah, gue tempe ini. Sambel gue tempe. Lah, Riz sama apa sebuah mau? Aku pernah. Kok permen sego. Kok sing kok nek mulai dipapak gelem ora? Enggak aku. Dipapak Mas Aris. Dipapak Mas Aris ya. Enggak aku kok ae. Lah iya. Kok lah yo engko. Yo. Kok apa-apa? Mo. Mo, lah piye mulai mbek sapa? Heh. Sapa? Pengen mulai mbek sapa? Iya, tatapan dia menatap-natap ini. Aku mulai kongkonan. Lah iya, kongkonan mulai mbek sapa? Jalur diternak sapa? Hah? Jalur diternak sapa? Mbak Pinky? Mbak Pinky mulai bengi. Mbak Pinky mulai bengi, Res, kok Res? Aku mulai kok bengi ya. Aku mulai kok. Gula imaknya piye? Gula imaknya piye, ngono. Gak ada pas kondo, ya Res mau ya. Mak Res mulai-mulai. Aku kondo kok enggak. Oh, iya, kondo. Nek kondo piye remu? Rene Mas. Oh, Mas Dio. Rene Mas Dio. Walah. Tumbas jajannya peres. Belum pernah. Mah. Kenapa teh, Mah? Ayo Mbak Lala. Bijakna tapi. Aku mlaku ning kene kok. Iki lho saming bakul jajan. Aku. Cimare. Nek Ares ki nganu, model iki gak patek seneng ngemil jajan ngono kuwi ketoke pemirsa. Dene pokoknya nek wis mangan warek wis ya Ares ya. Aku mau mangan soto. Aku bisa Mas Ares cuma kok. Bisa Mas Ares cuma timo jadi. Di apaan? Mau mau. Mau dikunjara Mas Ares. Mas Mas Ares ki lho Mas. Jare nek digoncekno Mas Ares marahi tiba jare. Tiba ya Pak. Iya ya. Oh ala Res. Kene di kae delok jajan. Mbak Pinky. Oh ala ya. Kene, kene. Jam piro, Mas? Ki lho jam. Halo jam. Setengah 4. Jam piro kae angka piro? Roh pera. Neng di, kanggo neng di, sesuk. Tubrem. Tubrem. Ya. Lapo Daud. Baru aku bengi jek. Oh, barongan. Oh, sing neng gone kono, neng di dong Tuban. Ya, engko sesuk dijak makku. Bagian apa neng barongan? Tonte kok. Oh, tonte. Sing tonte budi karo njek. Aku pengen melok ire, soleh ora re. Terus kok bagian apa aku? Melok ya, Res. Aku bagian apa? Bagian apa? Bagian apa? Jumbo. Penonton langsung tadi nih ngono ya Res ya. Bagian delok ya Res ya. Penonton kan. Besok pecanggu nidi no. Aku tak melok jadi jerenan. Gak bisa sama jerenan ya. Gak bisa kowe kok. Bisa keplok. Oke. Bagian keplok-keplok ya. Iya. Iki endek-endeke Res dadi nganu. Dadi apa ki jenenge? Karyawan ning kene ya. Mbak-mbak Ares sing dodolan ya. Iya. Mbak-mbak Ares dodolan iki mbak-mbak Mbak Lala meh tuku jajal. Aku tak takok. Sik, mbak-mbak iki bakule ya. Ki bakule Mbak Lala sing tuku ya. Gak ge. Sik, kosek kok iki mbak-mbak iki sing anu ping. Mbak-mbak ngene iki lagi teko aku ya. Cari apa, Mbak? Cari apa, Mbak? Mas. Cari apa, Mbak? Cari apa Mbak? Cari apa Mbak? Mbak. Iki lo balas bisa koi. Mas, tumbas HP enten. HP enten. Lah niki sadian apa Mas? Ini gini gini gini. Sadian apa niki? Kalo tumbas HP nggih Mas nggih. Gak aku. Lho, nganu HP apa Mbak? HP apa Mbak? Mbak. Ki bebe ki dadi bapule, aku sing dadi sing tuku. Kayak Mas Teo ora tuku. Iya, lah pengen nek Mas Teo nek gaweane ngono kuwi Aris Bintro. Mas, tumbas niko lo mas, ningali niko mas. Pedeknya mas. Ambilnya itu ambil lo. Jepona niko lo mas, yang ada gambarin. Iku lo mas, lage. Kasih lo ambil lah. Ningali mas. Laginya pinter niki. 10 ribu. Hah? 10 ribu? Iya. Gak oleh kurang? Gak. Ini yang oleh
Gak oleh. Itu tuh salah begini-gini jajan. Angsal betul binyang. Gak salah emu Tenang. Tenang. Betul apa-apa? Apa-apa. Jadi kan betul rugi. Gak, betul apa-apa gak? Gepon kula tumbas niki nggih Mas nggih. Ya apa Mas Sati? Niki gambare napa ya Mas? Enten sing warna liyane mboten? Iki. Nggih. Iya. Ningali Mas. Sing apik Mas, nggo anakku Mas. Ndi banget sih. Ningali Mas. Iya. Nggih ningali Mas. Nggih niku. Niki regine pinten? Pira rek mong? Pira regane? 10.000. Iki oleh dinyang. Yo. Anakne gak Mas gambar liyane neh Mas. Iki kecilian nih Mas. Lek to Mas. Wala pinggurine apik Mas, pinggurine Mas to. Pinggurine apik. Iya. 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 Iya Mas. Ya Allah, piye? Sing apik lah Mas. Nah, iki regine nggih padha. Nggih. Nggih, kula tumbas nggih Mas nggih. Iya. Bayare benzin gak apa-apa? Nggih. Kok nek sampean diseneni bose piye? Gak apa-apa. Beber bisa. Gak apa-apa. Kok nek berarti kita bose bayare sesuk gak apa-apa. Lah kok nek sampean ditakoki bose, lha nek mau nek sentuhku iki duwe ning ndi ngono piye? Nek jawab ya? Bose ning Jakarta. Bose ning Jakarta? Iya. Gak apa-apa dadi ya di bose ya? Iya. Oh iya wis. Amoh iki. Walah res. Piye rasane dadi bakul ngene iki piye? Bakule ya aku ae. Iya, rasane piye? Winuke. Milih dodolan ning konter ngene iki, milih Daud, milih barongan apa milih trekel? Trekel. Hah? Milih mergawe apa? Konter? Iya. Tenan? Iya. Berarti sesok anak mau njaluk kanggo ngedus harus mau? Mau. Tenan? Mau lagi ngedus untuk apa ya, Riris? Hah? Ngedus ya. Darah aku kok. Dan ini untuk Piro kok? Dan ini untuk Piro? Tem. Rompulo. Rompulo. Biasanya balik mana ini? Balik mana? Bisa pernah? Eh, balik nang isar kena gak apa-apa. Nah. Ben dulu pengalaman Aris segini nih. Dadi nganu, penjaga konter kok Mas Teo kalau Mbak Pinky ya Aris ya. Makanya kata kena Aris, ngisar kena gak nih. Lah ngisar. Ngisar dewe. Ngerap apa-apa. Ya wes, gak apa-apa. Terima kasih ya Mas ya. Muni ini, selamat datang kembali. Ya wes pemirsa, tak cukupi semene wae videone nggih. Iki ceritane gak jarak aku pas ning konter petokan Aris lagi dolan ning konter juga. Res terima kasih ya wes main rene ya Res ya. Ngabarke Aris minta jajan apa? Minta jajan sekarang. Yeah. Ya wes kok tumbas Mbak Lala ya bariki ya. Iya. Yeah. Oke, wes terima kasih sekali lagi untuk semua penontonku dimanapun Anda berada. Yang belum subscribe jangan lupa di-subscribe, like dan komen. Semoga yang menyaksikan tayangan ini selalu diberikan kesehatan, kelancaran dalam mencari rezeki dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dari aku Lala Nirmala Cepu, di sini ada Pinky Lorenza dan Aris emaknya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.